Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi Mas. Nggih. Nek inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun gentari kalau ngono ning duwe keluyan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo conto niku koperasi karep. POC leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer gentari Kembang Jaya Kusuma pun kula cunduk mriki. Wah, daturi kok. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Urung ta ora ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya ta. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Ha iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Ayo kene Mbak Suci, moga kene. Aja Monggo Mbak Suci aturan mriki nyanyi Mbak Suci Mas Gareng pun ngantosi ya Mbak Suci ya enggak mriki Mbak Suci maka ayo diaturke bajing loncat intro saka Saron, intro Catrik, bungane saka Saron. Moga. Ya, mek dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Moga, ayo. Ayo. Aku